Sendika Kakang Jabar Sedhi. Yai Adipati Surawiyata dadosaken kaget saklebeting manah. Kersa rawuh boten dagan lasem. Winantu Basuki rawuhipun Kakang Jabar Sedhi. Alhamdulillah. Wa syukurillah. Sowane wong tuwa ing Kabupaten Dagan Lasem. Pikantuk ridhaning Gusti Allah kalis ing sareng-para salam taklime wong wujud panjenengan. Kakang Jabar Sedhi, kula tampi mugi kemawon saged nambahi kasantosanipun diri pribadi kula. Kaya Lajeng menapa wigatosipun kersa rawuh boten kagungan dagan sinten. marang sliramu Yai Adipati Jebeng Surawiyata. Rawuhipun Kakang ing Kabupaten Dagan Lasem. Sepisan silaturahim ingkang dungkap angka 2 ana wigati sing bakal ndak aturake marang Yai Adipati Surawiyata. Yai, apa pancen sliramu ora ngerti? Apa etok-etok ora ngerti? Wonten menapa Kakang? Ing Kasultanan Demak Bintara sawise katilar sedo Kanjeng Pangeran Patiunus Yo Adipati Sabrang Lor. Ana paribasan Demak Bintara pingganing sapu kang lagi kelangan suh. Ndak upamaake kutuk kelangan babon. Teges negara Demak ing kalungguhan iki kompak. Ya mung saka ngrasa dalem. Panjenengane Kakang Sunan Giri. Ing kono bakal nganakake Wini Sudan Sultan ing Demak Bintara. Mula Radene Wedrah Demak kuwi ora mung siji loro. Wedrah Demak kuwi isih ana papat. Kanjeng Ratu Mas Nyawa, Kanjeng Ratu Mas Gendara, Yai Adipati Dagan Lasem Surawiyata lan Pangeran Tangguh. Lamun Demak iki bakal ana calonan sultan. Pun Kakang bakal nyuwun dawuh. Lho apa sliramu kowe ora kepengen nyalon sultan ing Demak Bintara? Kakang Jabar Sedhi. Ya. Pancen kula kalebet petrah wonten ing Kasultanan Bintara Demak. Ya. Menawi Kasultanan Bintara Demak badhe ngawontenaken Wini Sudan utawi jumenengan sultan. Ya. Tiang nyalon
menika mbetahaken Prabeya ingkang kathah. Pancen ora luput. Lho, nyalon sultan nggih menawi dados menawi mboten. Mila Kakang. Nggih. Ajan saklebeting manah gadah pengangen-angen. Nanging wedal sak mangke dereng wonten gegambaran. Menawi kula badhe nyalon sultan jalanan, kula mikir-mikir. Yaya Dipati Surawiyata. Yen pancen kaya ngono, pun Kakang ngerti. Sliramu wedi. Mongko wong nyalon sultan kuwi butuhake ragat. Butuhake Prabeya sing akeh. Iya lek dadi lek ora ora. Nah, Yaya terus. Aja semolan. Lamun sliramu mbutuhake ragat kanggo nyalon sultan. Yen ing Kabupaten Dagan Lasem isih kurang ragat. Donya ing Panti Kudus bakal tak tumplak blak ing Kabupaten Dagan Lasem. Ndak sumbangake Yayi Adipati Surawiyata. Dados cetane kula kedah nyalon sultan ning sing bandani utawi sing ragati menika Kakang Sunan Kudus. Pancen kowe kestu ora kabutan. Matur nuwun. Nanging boten cekap menika Kakang. Najan to sampun jumpa Prabeya utawi ragat. Jeneng nyalon sultan menika mbutuhaken dekengan. Dadi kaya ngono. Yen pancen sliramu dawuh kaya ngono, aja sumelang. Santri Panti Kudus bakal tak tumpak ing Kabupaten Dagan Lasem ndekeni sliramu. Yen Prabeya panjenengan ingkang nyagahi dekengan ugi ingkang nyata. tak saguhi. Akan boten cekap namung menika. Jeneng nyalon ora kedah adas-adas sembur niku kedah wonten dukunipun Kakang. Cekane sliramu go isih butuhake dukun. Yayi Adipati. Dukune aku dhewe. Kakang Jabar Sumedyawa. Waton sliramu gelem nyalon. Ora usah golek dukun ado-ado. Iki lho dukune Sunan Kudus. Wis to. Kasumbadan sliramu Gusti. Kakang Jabar Sudi sampun jangkep. Dekengan duit laluki dukun. Kakang Jabar Sudi Yayi Adipati. ingkang anyagahi. Ya. Mila saking menika Surawiyata badhe nyalon sultan. Yo kuwi sing tak jaluk. Yo kuwi sing tak enteni. Dadi wong tuwa sawise mireng dawuh pangandikamu penggale wong tuwa bangga. Seneng. Dai Surawiyata. Kakang Jabar Sudi Yen pancen sliramu tenan-tenan kepengin nyalon sultan Demak. Cukup semene wong tuwa tak mbisiki sowan ing Kasultanan Demak Untara. Kowe tata-tata lan sumadi menawi ngaten nek aku sudi kula Kakang Jabar Sudi kaya ngono. Wanciken ing dina aja lali sekat. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Tahun Mari jauh. Senopati Jagal lan Jakul Ora Marso Swat
Sunan Kudus menawa paring kabar lamun to ing Kasultanan Bintoro Demak iki bakal ana jumenengan sultan. Nah, kumrikah penggaliku sainggo aku kepingin calon sultan ing Kasultanan Bintoro Demak. Miturut panemu pirang taun Kanjeng Dipati, kula nayogyan sanget menawi badhe nyalon sultan wonten ing Demak Bintoro. Ing menawi manggenipun jeneng sultan wonten ing Demak Bintoro, saya mimpi kuncaraning Kadipaten Jagamasem. Yen panemune jagal kaya kuwi. Pamangke kula sarjo aturipun Pak Patih Prangga Metaun ngenani katentreman ing mangken panjenengan ampun ngantos kuat cekat jagalan jagol ingkang badhe tanggung jawab. Amin. Kula teng sapa kuwi? Iki dina panjenenganku bakal sowan ning Kasultanan Bintoro Demak. Mula keng sapa panjenenganku dawuh lawan Prangga Metaun Senopati Jagal lan uga Senopati Jagol. Ngito perkataning prajurit samekta oleh tapel wates Kasultanan Demak Bintoro. Wis tok akan dawuh jagalan jagol sagame prajurit tumuju ning Kasultanan Demak Bintoro. Monggo kula jenengan Bareng Kanjeng. Kasultanan Demak Bintoro. Patih Prangga Metaun ampun ngantos anggenipun nderekaken sesembahan Kanjeng Adipati Suraya ingkang badhe nderek nyalon ratu wonten ing Demak Bintoro ing mangkenipun damel kujiwaning penggalipun Kanjeng Adipati Suraya. Dur sing kok karepe piye? Ngeten kemawon. Piranti prajurit nggadahi titian. Ngagem titian ing mangkenipun sansaya wibawa. Ya, mergo adoh Nanti jagal lasem tumuju Demak Nah. Bintoro. Prajurit, cepake titian. Kene. Kene. Kabeh para tantono. Siaga makaryo. Yesno sanjoto. Imaksana makito. Tanjung.